pirsanipun barokah nggih, Gus. Oh iya iya, Anu, niki salam kali dulur kula lanang, Kang Samirin. Oh, enek Kang Samirin. Ben nika biasane nggih sok. Oh, kene iki apa jenenge lingkungane agam. Amin. Semono ya disolawati apa piye ngono. Apik men slamet sekabehe donya lan akhirate. Amin. Insyaallah Mas. Pun to pokoke sedaya nu ikhlas. Coba Mas Luduk. Mas Wijo Kangko. Nah, saya. Bareng nggih, ya. nggih. Tuk, wak, gak, ya. Contongmu iki lho. Wah mau wis pas kok iso mbleset ki piye to? Wis pas nang kuping. Ayo coba nadanya Mas. Nang kuping bosok. Salatullah. Ayo. Salatullah. Mas Kangko. Salatullah. Yuk kita bertiga bareng. 1 2 3. Ya. Contongmu neh. Domongi pidana. Oh, akan ning bandara. Ayo. Mbok Aminor. Ayo bareng. Tuh, wak gak ya. Kowe tak tonyo lho. Bareng. Tuh, wak gak. Bareng tuh wak gak ya. Nah. Meliki. Jenengan ki yo provokasi kok iso. Jajal munggah kapuken. Ayo kamu di situ aja. Siap. Ngono. Salatullah. Salatullah salamullah ala Rasulullah. Stop. Anak haji lho. Selawat kok mbleset ki gitu. Mbleset piye to ya? Ayo, Mas Luduk jajal sik. Aku salatullah salamullah sampean ala toha rasulillah. Iya Mas Kangko. Salatullah salamullah. Ayo kowe. Gentenan Ora. Iki salah rek. Ora. Ayo. Ora, iki salah rek. Ngopo kok iso? Ben jajal piye iki Mas dadi apik kok iso. Ayo, aku sik. Tawassalna bi bismillah wa bil adim Rasulillah Wa kuli muja bismillah. Yuk Mas Eko. Wa kuli muja bismillah. Eko. Lah kok lek tak benerke engko ora lucu. Oh iya. Iya. Bener. Bener. Apik lho. Jangan kudu nderek lho iki. Betul. Duwe linggo sale kurang. Ya sinden bareng melu. Musik. Ya. Acarane la bersih desa kabeh rawuh derek ndedonga. Kula kudu nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Aja kluthuk nderek ndedonga mugi sedaya ahli swarga. Salatullah salamullah ala Habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mas Kangko persiapan. Apa? Bulurae namine Bu Evi. Bu Evi mugi kathah rejeki. Yen dipirsani seneng ngaji. Memang Bu Evi cantik sekali. Yen dipirsani kok seneng ngaji. Memang Bu Evi cantik sekali. Garwane ke Bapak Haji Kiran.
Kebajikan. Kebajikan. Ayo, persiapan. Kuwi tekku. Kowe ora nesu. Diwarahi sik. Kuwi tekku engko. Iya, sabar. Ora kowe iki kudu. Lah ya kudune tekku. Nek ibadah bareng-bareng kok iso. Garwane Bapak Haji Kiran. Pak Haji Kiran tetap tampan. Rina wengi manembah pangeran. Rezekine sak paran-paran. Rina wengi manembah pangeran. Rezekine sak paran-paran. Salatullah salamullah salatullah rasulillah salatullah ala yasin habibillah salatullah ala yasin habibillah. Persede songrang kepulang tahun. Ulang tahun. Nah, kula ki nek pun ngeten jlandang persiapan. Lah kowe ora ngomongi aku. Kula ampun ngomong to. Ngomong piye? Di mana kita ketemu di panggung harus ada spontanitas. Ya. Persedeso karo ulang tahun. Sesarengan saminya nyuwun Gotong royong kabeh mesti purun. Insya Allah wargane rukun. Gotong royong sedaya nggih purun. Insya Allah wargane rukun. Terima kasih datang masyarakat. Pak Kangkong. sedaya tansah manggiya sehat Saben dina nindake salat. Insya Allah selamat donya lan akhirat. Saben dina nindake salat. Insya Allah selamat donya lan akhirat. Salatullah panitia terus piye kuwi aja angel-angel to beh kene mikir lakon aku iki sing mangga omong Padha mikir iki. karena ini semua mikir Pak. Matur nuwun sedaya panitia. Panitia semoga bahagia Jangan lupa selalu berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Kowe malah yo bleset tok contohmu. Ono ki wis bleset Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Wis bleset Pak. Bleset iki wis. aku agar wedok dagelan iki kon mikir ya Pancen yo kok sedina Enak ngeten iki. Kalian ngapes juga. Yo kene Pak. monggo Giliran sana, Bu. Wi, noy. kamu anu wiwi ayo Kene. ya tung tak tok yo Glo. Bok. Aja kaget tok. Aku sing teko bok. Wah, sing durung kenal no. Sing durung tepung iki lho. Areke wis jewuti. Sapa to? Kilo Wiwi Widayati. Sehat ya, Bi.
Alhamdulillah, Mas. Ya. Aku suwi ra petuk. Petuk terakhir ade ning nggon endi jenenge? Ning ndi? Gresik. Gresik to? Gresik ning gone pupuk. Oh iya ning Gresik iya. Petrokimia. Ya. Alhamdulillah. Rada maju nduk cah. Nggih, Mas. Saya ayu ya wi. Ora Dalam- ayu ya mripat Ayu, saya katarak ayu. kuwi kok. Yo to Mas diragati yo. Iya. Bojoku tak ragati ya blas. Lah iya. Lah kae mbok ragatono kaya ngopo ya nganti entek ditmu ya panggah wedok ngono kae. Yo, lah piye nek ora tambah Lho lah iya kan tetep wedok bener to. Iya Mas? iya. Kok nek tak omongke elek engko WA aku, Mas. Oh, piye? Keranjingan. Kersanipun jangkep nggih. Heeh. Kersanipun Mbak Wiwi piyayi kaliyan lor menika jemenaki, Mas. Apa? Gending nggih seneng, Heeh. lagu nom-noman nggih seneng, Heeh. hura-hura nggih seneng. Iya. Mula kersanipun Mbak Wiwi yang mempunyai satu pemikiran positif untuk Multi masyarakat. talent. Iki kaliyan termasuk sembarang kabupaten. iso iki sing sadarane multivitamin. Ah mungkin. Kok iso, Mas? Kok multivitamin nih? Sembarang iso ya. Iya. Multi talent. Lah multi talent tapi kulino ngombe multivitamin. Coba. Tembang Wi ya. Pripun, Mas? Pun derek jenengan. Ada request, Bos? Mboten? Duet, Mon. Mboten enten? Duet. Hah? Duet. Oh, duet ya, Mas. Anu, janda baru nggih, Mas? Oh, siap. Nggih. Wah, janda baru. Kaya pas lah. Kaya pas kuwi ke rondo lho kuwi. Lawas tapi. Oh, tapi sekarang yang harus kita up lagi, Mas. Ah, iya. Kembang-kembang dahulu-dahulu yang harus kita up lagi. Ngrungokke mungkin lagu-lagu sakniki sok kula nggih, sok kula kesel. Oh iya. Nggih. Di up. Yang tidak mengurangi pentatonis dan diatonis. Heeh. Ini adalah kolaborasi notasi di antara musik dan gamelan. Oke. Oke. Ya gen cetok ya dibawani sithik pilek to. Oke. Ah. Janda baru. Janda baru gue bawa, Pak. Ora nek bapane to kuwi. Boten, kamu Mas. sari kok. Ora nek ya. Jeb-jebane sing pas, Mas. Ah. Piye? Jam-jamane sing piye jalukmu? Deg-degan dek tok dong tak gentu cet. Nganggo mandek. Ada jeb-jebannya. Ya iki basane wong lawas jep-jepan. Atau deg-degan dek dang ding cet dang ding cet dentak tung cet. Nah, kuwi bisa. Ayo. Jeb-jeban. Jeb-jeban. Mas Luduk yang jeb. Oke. Nggih. Heeh. Aku sing apa? Sing jeb-jeban. Jeb-jebanmu sik nyetrum, Mas. Kuwi lah hook jeb swing. Oh, lah. Kuwi metode tinju e. Ayo. Deg-degan Mas. Wah, kamu kok enggak ada gerakan blas iki piye to? Intro sik to, Mas, ben ketok gamelane Enggak, aku kok. juga iku gek lagune lali. Apa? Oh, ora. Lah iki tak gaekne. Pertama ngene iki lagune. Ya. Ayo, coba Mas. No. Jam-jamane mau piye jam-jamane? Peh, ribet to jenengan. Sacah gen ngrungokne. Deg-degan Mas dadeng tak dudung cet. Nah. Oh iya. Ayo jajal. Ya, Pak. Intro sik. Intro. Ya, ayo dah. Ya. Deg-degan Anu Mas, ini yogonya Mas Kangko iki lah penuh dengan spirit tuh, semangat. Kamu kok nggak pakai spirit tuh gimana? Ini spirit saya itu Fanta. Itu Sprite. Sprite. Lah ya ngapa lho Mas kok lemes sih ngapa? Coba. Enggak. Deg-degan Indo Mas, dentak tudung jet. Nah, Mau ngono. bisa loh. Mau. Selama itu. Ayo, balik. Lutuk lho, jarimu benake. Deg-degan dua kali kok mbok tambahi ngopo to? Kadung ini spirit. Oke. Kadung penak ya, Duk. Kadung penak Pak. Heeh, lara dibablas gimana? Deg-degan
Jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ana aku ra ngerti apa bener sliramu wis kepisah. Kamu kok menyatu? Berarti ada hubungan chemistry. Hubungan emosional. Oh, saya itu sebetulnya ada hubungan emosional karo Yogo-Yogo. Kok perasaan? Enggak, jadi aku lek ketemu Yogo iki Yogo iku emosi karo aku. Iya. Hubungan emosional. Ayo coba. Mergo kalah kok emosi. Tetapan Mas. Semakin tinggi. Sajake wis klop ngene. Oke. Mas Kako. Sajake. Dadakan Wis hafal gerakane. Makasih. Ya ngono lho, Mas. Nah, aku sing nembang, sampean sing gerak. Kok nek sampean sing gerak, aku sing nembang. Betul. Ngono. Ya aku terus. Lah tak wenake to. Adeg-degan Kok gak ada gininya toh, Mas? Biasa. Dang-deng, jlet, dang-deng, jlet, dang-deng, dintak dung jlet, ngono. Minta lho. gerakan itu. Iya, ngono. Wah, coba. Adeg-degan, Dik. Hey, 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 Apa? Piye malah aku mbok bekecotmu ya. Kowe iki yo ngono kok kowe. Yo madepe teng Mas Klutu. Heeh. Pamane sing wedok sampean. Mas Klutu pun. Dangdel, jret, dangdel, jret, dangdel, tak tutu. Lho ora kuwi mau kan. Lah Mas Klutu kan ngene aku tak wae bokok ngono lho Mas. Kan ngene ngono ta kuwi mau. Sik, Bos. Pripun, Pak? Walah cakrat nyawer. Lah kok nulungi batu. Tukang son jebule. Heeh. Dadi kuwi ngomong piye lho. Ayo. Adeg-degan jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener sliramu wis kepisahan. Ngono, enak to? Piye? Bayu jari iso madul-madul to kuwi. Gak kena. Sing wedok basa dijep lutuk iki nembange lali. Heeh. Lah kuwi suwe ora kesentuh dadi. Ora nyetrum. Cara sawahno pro. Heeh, iya. Pro. Nelo to. Iya. Tretetan Mas. Ya. Tretetan. Sikat. Wes sing penting tetep tresno. Aku
ya piye.